itu wong nang kono dilanan apa FD kuda lumpingan wah kita eh kaya penak jogete wah jogete so goyang-goyang niki wah kepengin aku ya aku iki kudu njajal iki ya kayane mau penak banget iki aku kudu njajal gawe pecet karo kuda gedang iki iki puasa iki nak gawe pecet iki kok saiki masuk iki iki pecete wis tinggal jarane iki oleh didekat wis dadi iki dadi jarane iki apa iki jane nang kene koyo nek iki to yo jane iki nang kene. Ternyata ya. Bermain udah lumpingan ini awalnya remuk kabeh remuk John wes bali setali bali wah rogoku sakwat rogoku sakwat bali dimetai mulai kono mulai nang omahe masing-masing. Aduh, ternyata bermain kuda lumpingan lemes banget. Kata-kata hari ini buat kamu John. Nak wani, ojo wedi-wedi. Nak wedi, ojo wani-wani. Yo kaya aku iki mau. Ajine aku wedi, tapi terlanjur. Kepengen banget dadi tak kendel-kendelke dadi wani. Walaupun menerima akibatnya. Jangan ditiru ya John, adegan berbahaya. Wes. Bali, Jan. Bali. Bali, Jan. Ngarite dilereni saiki. Awak air remuk iki, Jan. Remuk banget iki ya. Wah, kok di sini. Loyo koyo ngene iki ora ndedoyo. Oke.